Bareng Anoman sing gendong kesel terus disalahke ngisor. Lenggah mriki nggih Om ngene iki. Aku ya iya. Aku dilingge ngisor dipijeti lengenku karo disuguhi nyamikan. Lah iki. Iki karmaku wis teka iki. Cilik-cilik lowo nganggere ngemil aku ya ngono. Ora urung nggih mung pohong goreng. Wong klenyem kok nganggo lombok kene ora aku. Ah, wis megrak kok. Dhuwur-dhuwure mung tempe gembas diwedhaki glepung. Sampeyan niku diwene ya ngelokke ora ya ngrasani. Disuguh Anomanipun pira-pira. Lah iya. Iki rakake urung monggo iki. Padake ning tarupe man. Lah kok setengah aku iki ditunggu Anoman iki Citraksi saya nekat len nututi. Ngerti aku dakak ngisor saya mempeng len nuthuk. Ning wong watake Anoman sajake ngerti pengapesane Citraksi buktine tuthuk nyiwa mlembar nengen tuthuk ngarep mlembar mburi. Citraksi yen Anoman prayitna Citraksi ora eling yen Anoman ki iso mumbul. Anoman ki mumbul dia ngono iki tuthuk kenongan wis mangan raiku. Brus aku ngletaki teter terus karo Citraksi. Bareng aku sing gelek iki Citraksi semonto. Lho lah kok elik ngene karo Jawa. Apa jane iki kurang wong apa piye nglike dhewe kok dituthuk lho nek ra Citraksi. Wah, bola-bali. Bocah kok gragas like dhewe dituthuk. Lah iya ta. Ora ngelingi yen dhewek iki mondok nggone lik, ngene iki ora ngelingi. Ki pondoke wis gelem tak openi apa butuhe tak ragati lho. Lah kok like dituthuk lho coba lho. Wah, bola-bali kurang ulangan Citraksi niku. Aning kira-kira timbang nuthuk wong liya ngono yae. Tak nuthuk lik. Tujune kok aku iki ora nganti mati kare. Apa mati ya golek liyane man mesti bocah blater kok. Lah iya wong Citraksi to. Nggih. Ning bareng tak pikir kok Kurawa liyane mung timun wungkuk jaga imbuh. Nalare jane rol iki ning kowe kok ngene. Oh, tenane Mat. Lho iya. Kurawa pirang-pirang iki mung upil kuwi. Ning jane superstar iki mung kowe kok ngene. Wah, kuloan. Lho lah iya wong kowe. Mula kaya wani ta karo Anoman. Wani mawon. Karo Anoman ora wani iki apa? Dudu Dursasana. Lah iya. Tur dheweke mung munyuk putih. Mung siji nek nganti kowe kalah rak ngisine sila. Oh nggih. Wani to? Ayo. Wani nuwun. Kak saya ora cetha iki. Lengane kokean. Ganggu swara. Nek kira-kira ganggu iki ora sah didhahar. Lho ning ngene iku Man, sampean kudu ngerti. Anoman iku ambak kethek ning apik atine lho, Man. Sapa Anoman iku? Mula mboten aneh yen dheweke dadi pendhita, marga wong apik atine jujur tumindake lho niku. Dheweke pancen jago perang nek diwarai niku pancen nesu nek mboten nggih mboten wong apik atine kok, Man. Kowe iki jane iki wani ora? Yen pancen wani meneng tak tantangke saka kene. Dur. Lah iki cahe. Gila cahe. Manyangi dhewe. Nyangi dhewe piye weh. Teko ya ora ngomong. Anoman. Ono parat. Mbok kowe iki aja marah-marahi.
Nek karo liyane menang memperne, nek karo Dursasana kuwi aja wani-wani. Ngerti? Ora ngerti? Aku iki Role. Arep nonton kaya ngapa kekuatane Role. Ora kulak tawartu adol pangurung aku kulino. Bedah kutha Mboyong Putri. Gek kapan? Durung tau krungu? Durung. Pancen ora tak warak-warakke. Ora kena wartawan ngemot aku. Aja ndadak kakean sing tok sumbarake ayo Anoman Ayanana. Wis sarep nyawamu. Ora usah ndadak sarep siji wae aku kelakon nandangi Dursasana. Konangan Dursasana kecandak gepeng ewan-ewan. Stiro pianyam tanding karo munyuk putih. Kok ya angel. Ya biasa. Pisanan angel iki biasa. Telateni mongso ora kecandak. Tunggone sewengi ora kecekel iki kan. Wong wis cetha alamate wis genah. Wong perang kok omong wae. Perang iki meneng sing tajem kok omong wae. Aku ora nggo omongan ya ngantuk ae. Arep perang ya omong-omongan sik ngene iki lho. Arep perang jak omong sik. Takoni jenenge sapa? Omahe ngendi? Dijak perang gelem apa ora lho ngono. Nek gelem sok kapan? Nyang dhewe apa dipethuk lho. Ijen mong nggawa kanca. Nek nggawa kanca sing kira-kira ora omong-omong. Tak dongake mbok lara untune ngono. Hilang sandang tanganmu. Bekes yo. Candak cencang kowe ngon-ngon. Wah, nglangkai aku. Wah, ora kajen aku. Pangeran dilangkai. Iya. Wah, nglangkai pindho. Wah, sayane wis nglangkai pindho. Yo, cangcut kese. Wah, jare rombongan. Inventaris ya. Nganti suwek ngijoli. Kancane sing nglumpuk ndek kurum dhewe. Cangcet wis. Grenjel ki opo? Layak rokok kretek. Salah kene sih. Kepancal Anoman sida ora udut. Lagi ngirit-ngirite. Iya. Ingon wis. Ijek. Ora dilo-dilo tak tiliki. Dicolong sing ladeni aku iki. Ketake ora doyan udut ning ngomahe buka toko. Iya, mati. Wah, ya gandul. Tak titeni anggere kalah mesti gandul kok, Dek. Nek kira-kira betenge ora kandel iki mbok ora usah melu main. Bareng kalah terus gandul. Guayane terus pucet. Apa-apa diloske.
Ayo, rene yo. Wah, kena. Yo, gandul nah. Wah, mau gandul sisih kiwa ki gandul tengen genti. Sing digandul iki ya gelem ae. Oh, ditenono. Wah, leno gebuk groto peok gegermu. Mati. Wah, iki lho. Godo kok dipeneki iki lho. Kowe ki nek meneki milole gedhe kaya aku iki. Mung sak nyareng kok. Wah, ora. Wah, menek pindho kepala. Ayo yo. Sikara cancut merkut nyembat wateng ngrabasa mungsuh sangkep jojo kantaran bau sayekti Dingolena prateng lampu sirna madyaning palugon ya jagat ya dewa Bapahi Hanoman ora pangling iki Tirtanata dasar Kabaranyata mumpung durung dibantangan ku ayo seminggira ora watak kan bakal mundur konangan Tirtanata kelakon dadi kuwanda maju tak ladeni sak gendhingku Tirtanata keparat ya Jam yo rasa koy lakon pupuh Gata Wesi Renteng sumyur pandamu Hanoman parat ayo kepoken ngati saya
sonya pratangka windu wiyat amun-amun dari kumantang maletit mangko kudu sing sewang gulun lamat Hanoman marot raupa bayu kang wening wis padakno iku sapa? Inggih kula mboten pangling paduka Gusti kula ing Trajudresna anak Prabu Bhumantarakasura. Nganti dadi paswayan apa sebabe Hanoman? Kaweningan nggene para Kurawa kula singkiraken saking Praja Ndwarawati mboten purun. Mongko angger pirsa piyambak pun bapa kendali sada inggih gadah sesanggeman rumeksa dhateng goleh wonten ing nagari Ndwarawati. Mamak Wayanoman tanpa ngerti marang pitung sumurupa. Pepundhenku Kurawa ngancik tlatah Ndwarawati kuwi pancen sing nggawa Prabu Bhumantarakasura. Paduka angger, iya kagem menapa? Sumurupa. Bebarengan kelawan si Boma Eyang Pati Sengkuni paman-paman Kurawa bakal bebarengan prapteng Praja Ngamarta kang wigati bakal mertuwi marang adhiku ing Pringgondani. Oh, adalah. Nyuwun pangapunten nggih nggih. Menawi ngaten pun bapa ingkang lepat upamiya Pati Sengkuni ngendika kala wau kula kinten boten kelambat dados Bandayuda. Awit kula takeni mboten ngendikaaken ing dados wigatosipun Sujana raos sing manah amargi nitik lun litiya ingkang sampun. Mboten ngertos bilih Kurawa menika sedyanipun sae sesarengan kaliyan anak Prabu badhe mertuwi dhateng putra kula ing Pringgondani. Pancen mengkono Hanoman. Oh inggih, prayaten kula ingkang lepat nggih nyuwun pangapunten. Kula kang sapa iku Sigegen Bandayuda. Tanah Kartapun arep nyang endi? Estanipun nunggil pikajeng kaliyan paduka nggih anak Prabu pun bapa bidha saking Kendali Sada. Ing sedya inggih badhe sowan dhateng Amarta mertuwi dhateng anak kula pun Gatotkaca. Nanging ancas sing manah kula kepengin badhe sowan Kang Rama wigatos Kang Rambane kula dherekaken daya-daya rawuh dhateng Amarta. Uruhana Hanoman. Dewaji wis makilake marang jeneng ingsun. Aku ingkang pinatah makili sowan marang Amarta awit wektu iki Dewaji lagi ana wigati kang luwih tinimbang kilik nyang Goro Amarta. Oh, mekaten. Iya. Oh, inggih nggih. Nggih mekaten monggo sareng sak lampah kula daya-daya kula dherekaken rawuh dhateng negari Ngamarta. Kula mboten badhe tanding malih kaliyan para Kurawa. Anoman malah kuwi dhisik ana laku. Sak budhalmu aku tumel bakal nungka bebarengan Pati Negara Ngamarta. Oh, inggih nggih. Nyuwun pangapunten pun Bapak nyuwun pamit ngulmi lampah suara dhateng Ngamarta nggih Napa Prabu. Nadyan kowe ngaku pendhita pinter ning kowe kalah kelawan Boma, wis kelangan kawaskitan kuwi Anoman. Ketitik tak bujuk mengkono wae kowe manut banjur budhal disiki. Ilang kiliping dalan. Nanging sadurunge aku bakal prapten negara Ngamarta. Tuwuh pikir aku kepengin banget aku bakal tumeka marang kraton Tawang gantungan kang wigati bakal nganti kadang ketunggal guru Yayi Prabu Godayitma. Ingkang wigati bakal tak kanthi bebarengan prateng Praja Ngamarta. Tata lair aku kilik marang larane adhiku ing Pringgondani. Kebatinanku Yayi Prabu Godayitma bakal tak gawe nyengkake marang patine bocah Pringgondani. Panjrahing kang puspita warum kasiliring samirana mbrek Om Sekaragagung
Maweh raras renaning driya Raminggi nyemangun Bandawalapati para Kurawa mangsa tanding lawan Sang Anoman kelindih sang ya para Kurawa prayitna Prabu Bumanrakasura sigra bebujuk marang Sang Anoman datang tanggap Sang Resi Anoman sigra daya-daya arasa tumapak negari Ngamarta Prabu Bumanrakasura sigra minggah ing awiyat ing cipta rasa prapten nagari Tawanggantungan pinanggih kang layi Prabu Godayatma sinigik ingkang lemawat ana candhaking lampah ing mangke datan kadhi ingkang wonten nagari Tawanggantungan katingal Sang Prabu Godayatma pinarak ketingal kocak netrane Kiblat kulon katon mendung hangin danu hangalingi prabaning Basanta sinela senaring kilat tati sesautan yayah kilating Hyang Rudra Pati kang arsa andilat telenging bumi tan wonten peksi ingkang miber lambet mulat petenging jagat tinampeking himanda temah ngrahita yen to bakal jawah Dreswara kelawan Lisus sesawangan wong katingal cemeng hanggan mengergemeng sinawung jenggeleking Gunung Kendeng kedukulan nang layung mepecah perbawan dening spining swasana sisih wetan pernaing samudra winates gisik tebing jurang kang sarta sila karang katingal kurang permana labet wis dungkap surup surya amung swaraning ombak kang katepuh maruta biyur-biyuran jumalegur hambentur watu karang wasana angrang sang pesisir balabar marang pasir kang gumelar sawetara peksi lawet lawan raja wali taksih wani saliweran sainggiling samudra
katingal sesambaran sakedap-sakedap anglayang nilingaken dununging Minajaladri. Kadatan yep nyaut seleng mangsan dados kagiat punang Burontaya. Suwasana kang lam-lamitan prabeda kaya dene kahananing kraton Tawanggantungan inggih nagari swarga Bandang. Papan kang jembar sasat tanpa pagut. Ingkang rengganing karaton Tawanggantungan inggih menika tawarnani. Kumaraning Nalendra Ngalengka nguni. Sukmaning Prabu Dasamuka jejuluk Prabu Gudayatma. Lenggah ngaglah gedhang kerang sila tumpang. Angisesya ngangamodot sagedhang mas gedhene. Netra mancorong pindhos mripating singa barong. Katingal galak Sang Prabu Gudayatma. Yen ngandika agar-agap semua jelih-jelih pangajri-ajri. Nalika lenggah Sang Prabu gadhep ingkang putra inggih menika tawarnani sukmaning Raden Indrajit inguni kekasih Raden Begayatma. Satriya gagah parakusa sebating warna godhek wok simbar jaja truta sekti mandra guna prawira jayeng palugon. Semambung wingking inggih menika tawarnane. Warangkaning nagari Tawanggantungan inggih nguni sukmaning Rekyanapatih Prahasta. Awasta Sangapatih Gudayaksa. Awujud rata denawa sak perbata siwi gedhene. Ing jawian der balabar piswaning para putra lan Purwadi ingkang sampun pampur dados satunggal. Amung sumadang marang kang dadi sabdaning Sang Katong teka mangkana wijing pangapunten ingkang dereng kawiyasa nglisak. jiwa manis menggep selas dalu sini woko sangyaning dasyat karneng cokrowo minolat milenut rendene kabeh kabeh
Negara kang samya sipa Pindara bingkang samudra Prabu sananing wadya kadya panjrahing puspita Tetindhing prawira Rekyana patih Sudira Tidem kang samya sumewa Urmah niling sabda Sahyat saeka praya Yaka hanyalai karyo Patik Praja Dewaku Mas kumala wintenku ya tandhaku ya donyaku ya amalku dewi Jit kula wonten dawuh Kangjeng Rama animbali dhateng putra paduka kula pun bega yitma wis ana pirang taun lawas sing nggone padha mati iki Jit Aduh Kangjeng Rama nyuwun duka putra paduka ngantos mboten ngenget-enget sedanipun Jeng Rama pejah kula tuwin sedanipun Eyang Patih dalah para kadang tuwin para wadyabala gumun setahun jembleng serendeng yen aku ngrasake lelakon kuwi iki Jit biyen jaman urip jagat keberbegen karo kondange Prabu Dasamuka Nalendra Sekti Mandra Guna Prawira Jaeng Palugana aja lamak manungsa ora mengingrem dewa wae padha miris marang kadigdayanku. Nanging gene Jit ing ngatas aku ratu pengpengan duwe bala buta pirang-pirang kethi. Buta gedhe-gedhe anggerawan tak klimiske lambene tak blendukke wetenge dene kabeh buta padha mudhar saka munyuk-munyuk putih kang mung sak jempolan sikil gedhene. Wanara ingkang petak namung setunggal wujudipun Purnanoman. Lah iya kuwi Jit, tunggale akeh para wanara. Kang ora stira bobote ngaprang parandene kabeh yaksa padha mati saka tanganing para wanara balaning ratu kang mlarat yaiku Sri Rama Wijaya. Njur paedahe apa aku iki ngingoni blanja saben sasi tanpa ketok ampuh ing para rata denawa. Saya nggumun karo mbahmu mburi kuwi Jit. Blegere kaya ngono e wadine mung karo kethek sekilan wae kok mati yaiku si Anila. Kang jarene Anila biyen ngangkat tugu dikeprukke karo mbahmu mburi kuwi. Ing ngatasé dikepruk tuguhe kok mati kok kebangetan to, Jit. Nggih anak Prabu. Priyun? Kula ngrumaosi mboten sepinta kadegdayan kula nggih nanging langkung iram malih pun bapa menawi ngraos paduka nggih anak Prabu. Priyun? Paduka anak Prabu kaluka Nalendra ingkang pejah saged gesang malih. Amargi kesinungan Aji Pancasona ewa semanten kok paduka inggih namung pejah saking tanganing kethek putih namipun Anoman. Lah mula niku to, Man. Kula nggih gumun awak kula dhewe niki. Sepira banggane si Rama, sepira gedene si Rama mung sak godhong pari. Ewa dene bisa nyirnake teneng kula niki. Ora ketok Pancasona kula, Wan. Margi sampun dumugi wanjinipun. Kajawi menika anak Prabu ngunduh wae pakarti. Ngunduh pripun? Sapa utang serik bakal disaur serik. Utang pati nyaur pati, utang wirang nyaur wirang paduka menika sampun utang sak serik kalian pun Rama. Oleh kula utang mapan jen pundi, Wan?
menapa anggere boten ngrumaosi priyun nalikanipun anak Prabu Wanindasta Perkian Sinta membo-membo kaki pikun nang larak dhateng tanganipun Sinta satemah saged kaboyong dhateng nagari Ngalengka ateges anak Prabu megataken peksa dhateng Rama kaliyan Sinta kados menapa growahing manahing ngatas temanten durung selapan dipun pisahken peksa kaliyan Paduka nggih anak Prabu sing goblok niku sampeyan niku tanpa gelem metung mung waton nutuh man tata lair ketoke kula niki misahake ten Rama kalih Sinta ning setemene kula niku mesakake kalih Sinta man ngemanten Sinta ing atase niku anak Ratu Mantili anak Ratu Prabu Janaka kulina mukti ten praja kok dijak ten tengah ngalas disengsarake uripe Sinta kula sing boten mentala man kula tulungi balik lemuktekke ten taman Saka inggih kraton Ngalengka niku tata gelar paduka muktekaken namung estunipun paduka ngrujit manahipun pun Sinta bonan ora sah dirembuk lakon sing kepungkur kula kepengin ajeng bali urip ten donya malih man aduh Kangjeng Rama piye punapa paduka saged badhe sugeng wangsul dhateng Madyapada mboten wonten lokipun tiyang pejah wangsul gesang dhateng Rajapada kira nek liyane Godhayitma nek yen pun bapa bisa jit anak Prabu priyun menawi anak Prabu kepengin badhe gesang dhateng Madyapada badhe mapan wonten pundi awit negari Ngalengka sampun dipun lenggahi Kang Rayi Gunawan samangke Ngalengka sampun dipun walik nami negari Singgelapura ingkang jumeneng nata Kang Rayipun Gunawan kula lilake kula ikhlaske Gunawan dadi ratu ten Singgela ning enten papan sing ajeng kula tuju man wonten pundi wonten Nuswantara aduh nggih Nuswantara mboten wonten nggen kangge paduka nggih anak Prabu karana menapa ing Nuswantara sampun nyirik wangsul paduka dhateng ing Nuswantara karana tiyang sak Nuswantara sampun niteni dhateng kawontenan paduka uger anak Prabu menika gesang mesti ndamel geger gesang mesti ngatahaken bebanten mila ngantos para kawula sak Nuswantara mboten sudi nampi rawuh paduka mboten kepengin badhe kanggenan anak Prabu Godhayitma menapa anak Prabu mboten kemutan tiyang sak Nuswantara sampun nyatet sejarah paduka wiwit paduka ndamel geger kaliyan Prabu Harjuna Sasra Bau sampun dipun catet kawula sak Nuswantara parandene anak Prabu dipun paringi pangapunten mboten ndandosi pakartinipun malah ndamel geger ingkang sakelangkung ageng kumawani pepandengan kaliyan swargi Prabu Rama Wijaya wiwit menika mboten wonten pangapunten kagem paduka gesang wonten Nuswantara mila inggih kanthi pemut menika mboten moka kawula sak Nuswantara nyirik dhateng wangsul paduka dhateng Nuswantara salin klambi man mbok inggih ngangge klambi napa mawon kawula mboten badhe nampi kalian paduka amargi tiyang sak Nuswantara sampun sami ngagengaken ing kawaspadan mongko gesang paduka nggih anak Prabu menika saged ngrembaka menawi wonten tiyang ingkang kekirangan sugengipun tiyang ingkang boten rukun sugengipun ing mongko nggih wekdal samangke Nuswantara sampun sengkut mregut mangun karsa mbangun praja tuwin bangun manungsa sawetahipun boten wonten tiyang kekirangan ngagengaken ing raos kawaspadan langkung-langkung sami jiwa dhateng jiwaning Pandhawa 5 menika langkung ageng ing reh kawaspadanipun labet sampun manunggal lair batosipun mila moka paduka anggere saged gesang dhateng Nuswantara sampeyan kurang petung man mung waton bisa ndongeng petungipun kados pundi wangsiting dewa sing pun kula tampa kula kakon bali urip waton kula bisa rabi ngrabeni Titis Widawati ngerti wekdal mangke Widawati manitis dhateng sinten lah mang takon nek durung mang takon nggih
sakniki Widawati manitis ten putri Mandura Atmajaning Prabu Basudewa sing patutan kalih Dewi Badraini. Badraini niku juru wadang negara Ngalengka. Dipek bojo Basudewa anak-anak siji jenenge Wara Subadra. Nggih, lara ireng nggih Bratajaya. Wektu niki Widawati pun manitis ten Wara Subadra niku man. Menawi kula kelampahan daud kalian kula lara ireng, kelampahan kula wangsul gesang Madyapada. Ngerti? Aduh nggih. Ing atase sukma kok ijik karem rabi. Monggo sampun wonten tembung judul tali mangsa. Pun ampun mangejang kula pun ngerti. Nanging Godayitma dikuwasakake melangkah saking judul tali mangsa niku. Ngerti? Oh inggih. Ampun mung rabi putri siji. Putri sak Nusantara kula renteng ora ana sing ngalang-alangi. Ngerti? Nggih yen putrine niku purun mesti gelem e. Nggih, tangeh lamun. Lho, malah ngepal aku sampeyan niku. Kanjeng Rama, piye? Menawi ngaten putra patung namung Urmajeng kersa paduka Kanjeng Dewaji. Lah rak ngono, manut kowe penak. Dadak mancai karo rembuku. Wah, aja pakku cilik ngono ora sudi ngaku karo Paman Godayaksa. Aja buta lawas ngono wis. Ora sudi aku nganggo. Petingane ora eneng. Ora betah melek. Nyanut ora pati apal. Nung cengenges. Nyuwun pangapunten nggih. Upami kula mboten kagem nggih mboten napa-napa. Ning jake pangapura kula manarga sampean waris dhewe kalih kula. Sampeyan isih permili kula dhewe, Wan. Yaksa kloro kagiri-giri. Kang nyolir prabata abang kalagar manguwuh mungsuh. Minta lawan grulir singonapta. Ing atase aku ora turu rasaku kaya wong ngimpi. Ora nyono, ora nglegewa lamun bakal ketekan sedulurku tuwa tunggal guru. Kakang Boma padha harja. Yai Prabu wis tak tampa banget panarimaku pangestuku tampan ana. Ya Kang wis tak tampa. Jit, kula wonten dawuh Dewaji. Ngaturna bekti iki wakmu nggih. Menika Prabu. Iya, iki kakangku tunggal guru. Padha-padha murite Reksi Subali. Nalika jaman aku diwejang ngaji Pancasona Kakang Boma kuwi mapan ana ing talinganku. Dheweke ya melu ngrungokake. Gandeng sing ngrungokke luwih dhisik Kakang Boma iki tak anggap kadangku tunggal guru sing luwih tuwa, Cit. Inggih. Siwa Prabu pangabekti kula. Ya, wis tak tampa nggih Godayitma. Sinuwun sami raharja. Ya, wis tak tampa Godayaksa. Jalur gunung Kadingaren Kakang Prabu rawuh marang kraton Tawanggantungan. Ana wigati apa Kakang? Yai, praptanipun Kakang sepisan tilik kaping pindhone ana gawe. Ana gawe apa? Ndak pariweruh Yai, pon Kakang calone bakal madhep Senopati. Madhep Senopati?
Iya. Yen pateni sapa lan kanggone apa? Jangkaning jagat nyebutake lamun bakal timbul Bratayuda. Peranging Pandhawa kelawan Kurawa. Kepingin banget pun Kakang bakal nyena pateni marang pepundhen ku Pandhawa. Mengkono? Iya. Nanging sediaku mau tangi lamun kelakon yen tanpa antuk pambiyantu ning Yayi Prabu. Weh, goleke gawean aku. Aku njur kon ngopo? Setemene wektu iki Ngamarta wis ana senopati ne Yai. Wis ana. Wis lah kok kowe arep dadi senopati? Njur piye carane? Carane kudu mati salah sawiji. Sapa senopatine? Yaiku Yayi Prabu Gatotkaca. Mula kang mangkono Yai. Gandeng wektu iki Yayi Prabu ing Pringgon tani lagi nandhang gerah santer. Aku njaluk gawemu Yayi tulungono pun Kakang. Pun Kakang bakal tilik marang Praja Ngamarta kowe melu wae. Tata gelar aku bakal tilik nanging kowe aja karo nden gawe sengkakno pati ning Gatotkaca. Kowe iki arep nambah-nambahi dosaku kok kan. Aku mati durung karuan swarga apa neraka, sakyane tak rasakake. Nek swarga kok ora tau kepenak, nek neraka kok saya banget. Kowe teko kene malah nambahi marang Wisa. Ketitik njaluk tulung karo aku kon mateni karo Gatotkaca iki gek dosane karo aku apa bocah kuwi? Sing njaluk tulung aku, moh. Wis kowe arep mateni ya matenono dhewe. Dadi senopati ya dadi ya dhewe. Aku ora ngurusi butuhmu. Arep ngurusi butuhku dhewe. Kowe duwe butuh apa? Tak kandhakno ora iso bantu karo aku. Tuwas ngebot-boti pikirmu. Sapa ngerti yen si Adi Bloko pun Kakang bisa menehi srana. Aku iki ora arep kepengin urip nyang donya meneh to, Kang. Kowe iya. Kepengin bali nyang donya meneh. Sing tak tuju Nuswantara. Ngono. Iya. Wangsiting dewa sing tak tampa. Kelakon aku bali urip waton aku ngrabeni kelawan Wara Subadra. Lah. Kebeneran. Beneran piye? Apa si Adi durung sumurup? Manawa sing jeneng Sumbadra kuwi bibiku. Lho. Bibekmu piye? Kuwi putrane Kangjeng Eyang Basudewa. Mongko bibi Sembadra kuwi duwe sedulur tuwa. Wong atuwaku yaiku Rama Prabu Bathara Kresna. Lho. Bibekmu to? Iya. Walah. Iki yen kelakon tak rabi. Basamu piye nyang aku? Gek kowe iki kakangku aku arep rabi karo mbokmu cilik. Carane piye iki? Nek karo sing lanang ngakang, nek karo sing wedok lek piye iki? Mboten napa-napa tunggile kathah kok, Nggel. Nek mung lelakon kaya ngoten niku nggen pedalangan niku kathah. Pakne cilik ngepek ponakane niku kathah. Kowe aja glenyangan. Iki aku lagi ruwet banget iki. Yai, piye? Mengkene. Yen si Adik bisa mateni Gatotkaca, mongko Gatotkaca iku kuat majaning Paman Werkudara. Werkudara kuwi panunggalaning Pandhawa. Pandhawa kuwi cacahe 5. 1 Paman Puntadewa, 2 Paman Werkudara, 3 Paman Janaka, 4 Paman Nakula, 5 Paman Sedewa. Apa kowe ora kulak pawarta adol pangurmu yen bibi Sembadra iku wis dipundhut garwa dening paman panengah ya Paman Janaka kuwi. Lho. Wis dipek bojo karo Janaka. Wis gek kapan? Halah gek dul kaidah ngoten kok. Malah kula nggih nekseni nanggap cokeang. Kowe aja macem-macem. Mulayan si Adi bisa mateni Gatotkaca, Pandhawa bakal ngenes pikire. Ngenes sing pikir mahanane bakal mati. Pati ning Pandhawa. Ing kono bakal
ninggal garwa yaiku Kangjeng Bibiwara Sumbadra. Ateges si Adi bisa nyukupi kebutuhan kula lan uga bisa nyengkake patine garwane Bibiwara Sumbadra. Kakiat dari sang kapirangmu rinangka kinempet kempet dosa ngreknaning bawana ya kitu kang walang ati ya kitu kang mesih ya kitu kang kudu kering latal ya kakang ora liwat tak estokke perintahmu kakang lah syukur bagi sewu lah nyewu ngiras ngijeng jenengi iya yen sajis manut ayo tinggal budal bareng lawan pun kakang si Adil lumaku palemunan pun kakang sing bakal ngambah daratan yo Jit kula wonten dawaku njel pamit Jit arep makat ngetutke wakmu Praten Negara Ngamarta mboten langkung namung derek Trarjo man paten kula wonten dawuh nggih sampean melu napa keri trimah kantun mawon nggih ora melu mboten ameng-amengang nyawa apa kakon sukma mati pindho larang ngedeg-deg itu sampeyan niku sampun kula trimah nenggo negari ayo kang tak dereke budal dene Kyai Prabu Kreta mangkin sunya tengah kulem lengeng arum Ungkara sang Brahmana lir pindah swaraning madu brangta manut kembang rarap ning rimang yaning kanto marma sangga jaya kanto ngungkungan ilang nylewer gending juringing raja suwala rare lenyap tekap ning nalika samula sampun bidhal Sang Nata Prabu Gadayitma sarimbit lawan Prabu Bima Narakasura ing ciptarasa Praten Nagari Ngamarta tan kantos Sang Hyang Wadyaraksasa ingkang sami nderek tindak ing Sangkatong pating glereng pating glero pating prengongoh pating prengongo waneh-waneh selaing para rata dina yen Candra panyayah singa binasahan
ngarengi mangsa Padrawana kawitan taun Candra Sengkala nena genya ingkang winus. Ana candhaking lampahing mangke datan kadirepat Panakawan ingkang samya gegojekan wonten madyaning margi. Katingal Ki Lurah Petruk ketenguk sarwi anyekar sinom memetri.